Paman Arya. Wonten dawuh. Bawatuna. Wonten dawuh, Ger. Mengarep mudhar iku datuk nganggo sandangan sing genep. Nganggo iket, nganggo surjan. Kula ngaturaken pangabekti kula kunjuk sinuwun. Yo, tak tampa Petruk. Leres ngendikanipun Ndara Werkudara nalika semanten mboyong kalian kula ngendikanipun Ndara Werkudara menawi kula pejah kinarya tumbal lan syarat srana Ndara Werkudara ngenipun wuwuh undhake ngelmi kula mboten badhe selak. Menika kula ngetingalaken pangorbananipun Panakawan ingkang tresna kalian Bendara. Pangorbananipun abdi ingkang saestu lahir batin tresna kalian Bendara kula Ndara Werkudara. Nadyan Ndara kula Werkudara menika badhe pikantuk ngelmu kudu nganggo patine Petruk kula ikhlasaken. Ikhlas karo nyawamu. Mboten ikhlas sebab napa? Nyawa ora le njaluk, nyawa ora le tuku. Mengkari urip iku kala mangsa mudhar ya kudu dilakoni. Yen ngono mapano aku ingkang bakal nugel jangkamu. Sing landhep lho ladinge. Mun nganti mengek ora putut-putut malah lara. Aku bakal nugel gulumu Panakawan Petruk paman. Wonten dawuh. Mang cawiske bedhama sing landhep. Nggih, ngestaken dawuh nggih. Samengko bakal kelakon penjanggaku. Nggonku mateni Petruk kandhung bolong hala tanpa rupa kuwi kekuwataning para Pandhawa. Oh, monggo nggih sampun ngantos kekathah anggen paduka paring pangandikan. Dipun simpen rumiyin raos panjenengan. Petruk dipun pejahi rumiyin. Werkudara, nggih. Pun Kakang melu seneng dene Siadi entuk ngelmu kang anyar saka Bawatuna. Sarana patine Petruk muga-muga tambah wuwing ngelmuning Dimas Jodipati. Wah. Duryudana, aku ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Yo, Yayi. Lira iki seksekke Petruk kudu tekaning pati. Namit pasang kaliman tabi kilurah nuwun sewu lho Pakne sampun irinten kula menika lancang namung sejatosipun kula menika bingung jejering kula menika bojo jare garwa menika rong pribadi ingkang wis dadi sak badan loro-lorone duwe gegayuhaning urip ingkang bareng. Ana tetembungan yen ngabot padha dipikul yen enteng padha dicangking. Ning kok mboten sak gedhagan menika to Pakne. Sampeyan kok kaya wong bingung. Pendak-pendak ming kepengin sak pejagong rembug kelawan bali wisma wae mesti disingkur. Pendak tak jejeri mesti terus tindakan sampeyan ki jane kena ngopo Pakne. Nuwun sewu Bapa, menawi ingkang putra pun lengkung menika nandhang kalepatan. Menika lepat kula mapan wonten ing pundi? Menawi kula nandhang dedosan. Dosa menapa ing badhe kula sandhang dene kula wantun tumindak dosa kaliyan tiyang sepuh kula. Kaliyan Sudarma kula, Bapa. Pakne, mbok ampun ngoten to. Kula aturi paring pangandikan. Aja terus meneng wae ngonten niku. Kula niku ya wis kurang apa leladi karo sampeyan jarene nek esuk senengane teh kenthel gulane batu ya wis tak gaweke. Monggo wis dibesutke klobot. Le ajar besut wis suwe bareng wis iso besut kok tanpa disenggol. Jarene senengane jangan lombok. Ya wis tak olahke nganggo krupuk urang. Ya wis tak tukokke. Lawuhe tempe garit ya wis tak sediani. Kok mesu kendel wae. Wong aku ya wis goleki nendi-endi kula niku ya wis ngupaya isane entuk ndok asin. Panjenengan menika karmane ndok asin, anggere ora ana ndok asin terus ora gelem dahar. Pakne.
Ampun kaya ngoten to. Kula mengke nek nganti nesu kagol kogelan ati kula. Kula lunga lho saka Karang Tumaritis. Kula aturi ngendika Pakne. Aduh kaget aku. Nganti ora krasa anak bojo wis ngadhep. Bekti kula nggih Pakne. Heeh, Prantawati. Bekti kula bapa. Heeh, tak tampa ya, Nggung. Inggih. Bapa kok sajaipun duka menika menapa ingkang putra lepat. Ora. Kowe iki anak-anakku sing siji, anakku sing tak tresnani, anakku sing banget nabet ana ing atiku. Mula kaya ngapa nggone bapak tresna karo kowe merga kowe kuwi arep bocah nom, ning ora melu-melu karo nom-noman kanca-kancamu kae. Kowe ngabekti karo wong tuwa, kowe iso nyuli gaweane wong tuwa, kowe cah nom ora isin campur lendhut ning sawah, ora isin kowe nuntun kebo supaya iso ngluku ana ing sawah lan Tegal. Ya kaya ngono kuwi, Nggir. Merga bapakmu ki wong tani. Nek anake sregep ning sawah, anake sregep ning Tegal kuwi ora usah dadak kowe ngetokake bebasan paribasan saben dina munjung ngingkung gajah karo wong tuwa, ning saka tindak tanduk tingkah lakumu kuwi wis njunjung derajating wong tuwa. Inggih. Bapa ngestaken dawuh. Ya sesuk nek duwe dhuwit tak tukoke montor wis bola-bali kowe nembung to. Ning bapak ki panene ora tau apik. Inggih. Benjang ki mawon boten sah dipun penggalih. Menawi Rama utawi bapa kagungan kula dipun tumbasaken nek mboten nggih mboten napa-napa. Bapak, ngono kuwi lho sing tak arepake. Ning sone wis tak tukoke montor kenal poti rasa to bolong ya. Inggih. Ora usah jungklik-jungklik kaya kanca-kancamu kae. Kae urung ngrasake ngangsur kok. Inggih. Nek wis ngrasake ngangsur ora bakal dikunjungklik-jungklik ngono kae anane montore diceteli diganti apa-apane terus nggo nabraki cagakanim kae. Kae merga ora ngrasake nukokke. Iso nek wis dewasa wis tuwa genti dijaluk karo anake, genti ngrekoso nuruti karepe anake sok bakale krasa. Ning nek kowe sesuk duwe anak, anakmu mesti ya ngabekti karo kowe wong pokal gawe apa tindak tandukmu ya ora tau gawe lorone bapak. Inggih. Prantawati, kula wonten dawuh. Wah, jan. Aku ki saben dina kaya ora percaya. Ing atase aku ki ming pono kawan kaya ngene kok dadi mantu ratu. Mantuning Sinuwundarawati, kowe iki anake Sinuwundarawati putraning Nalindra. Monggo kowe iki jane nek ngarah wong bagus kuwi iso lho. Ning kok mintrima karo Petruk. Ning wadene sing jeneng katresnan kuwi ora gagas perkara umur, ora gagas perkara rupa, merga kuwi uruping jiwa ingkang suci. Kasinggihan mekaten. Namung selaminipun kula mapan wonten ing Karang Tumaritis nderekaken Pakne menika. Heeh. Menika tangga tepalih kathah ingkang sok dolan mriki nek panjenengan sok lunga. Nglancari karo kowe. Ora usah digagas. Gathot to? Inggih. Ora usah tok gagas ya pancen niate ora apik cah kae. Ah, iki ngene ya Prantawati. Kowe tak jarwani, apa to sababe kok aku meneng wae? Atiku ki giduh. Atiku ki bingung. Mergi menapa? Ming bab sepele nek iki aku ngandhake perkara apa to sebab atiku bingung, mesti ming tok ladaki tegese ming tok ece. Mboten kilogram mboten Pakne kados menapa. Aku ki ngimpi, kok impenku kegawa tekan saiki. Impenipun menapa? Ngomah kene kaya duwe gawe gedhe. Ngomah kene kaya duwe gawe gedhe, tarup genggeng ngendi-endi papan tangga teparo do teka, do rewang, do masak, wis kaya ngono kae. Aku ki bingung. Loh, lah kok omahku kok ana duwe gawe mongko bareng tak sawang ana kursi manten loro. Aku kaget, lho sapa sing arep dadekke manten? Selasa kliwon aku ngimpi kaya ngono. Inggih. Jemah kliwon bajure Bajute. Aku ngimpi. Lah kok dumadakan jroning impenku ki sing didandani manten ki Petruk, bojomu. Mongko ujare wong akeh ngandhake ngimpi dadi manten ki bakal cepak patine. Monggo bareng tak sawang
mantene wedok ora ana. Lah iki tegese ora kok cepak patine. Ning Petruk ki ana sing arep jangka patine Petruk. Saiki jujur wae. Pancen aku curiga karo kowe. Aku cubriya karo kowe. Cubriyanipun menapa? Sak liyane karo aku kowe jane sambung tresna karo sapa? Pakne niku nek ngendika mbok sik apik aja sok nglarani ati. Kabedha-dodo kula kapendheta manah kula menika namung tresna kaliyan panjenengan. Yakin? Yakin saestu. Sumpah? Inggih sumpah Ki Lurah. Ora ana wong liya tenan. Mboten wonten. Sing jeneng Wrantawanti iki kowe. Sing tak timbali kowe wangsulan sing apik karo aku. Kula sampun wangsulan lahir batos. Kula mboten badhe tumindak aneh-aneh. Lah nek ngono pancen ana wong liya sing arep jangkah karo patine Petruk. Nek kowe ora duwe wong sing tresna karo kowe terus ngarah karo patine Petruk iki aku terus learken golek iku carane piye? Kula piyambak ugi mboten mangertos caranipun kados pundi. Piye kok? Kula mboten tumut-tumut perkawis menika Kanjeng Rama. Kula menika lare sak menika. Tegesipun kula menika mboten pitados kaliyan impen. Namung kemawon kesangeten Kanjeng Rama menawi gagas perkawis pasumpenan. Ora perkara kebangetan gagas perkara impen. Ning aku ki ngrasake impen kadangkala ana kasunyatane merga impen kuwi ana sing dipetung. Puspa tajem kadoro dasih kuwi impen sing bakal nemai mekaten. Mongko impenku kuwi tibane tiba puspa tajem utawa kadoro dasih. Lah iki terus carane lek arep goleki sapa sing arep mentala mateni karo Petruk ki carane piye? Kula nderekke mawon. Kersanipun kados pundi? Wrantawanti piye? Menawi panjenengan gega dhateng ngatur kula. Heeh, karemu. Menawi panjenengan kepareng gega dhateng ngatur kula sakmenika dipun pancing kemawon. Awalesane tegesipun mboten kok mancing wonten ing toya menika mboten supados tianggeng badhe mejahi panjenengan menika rawuh wonten ing wisma menika Ki Lurah Petruk kula aturi etok-etok seda. Maksude panjenengan etok-etok seda dadakan lajeng mangke kula krukupi jarik terus kula tak bengok-bengok nangis mangke nek tangga teparo do teka ketok lho sing seneng kali sampeyan mati kali sing mboten seneng menika ketok sing ora seneng ya tegese lahir batin tresna kaliyan sampeyan ning nek sing seneng sampeyan tekaning pati ya niku wong sing arep tumindak ora apik karo sampeyan. Petruk kang malega-lega kantong bolong isine kosong. Yambu yambu nawasung. Apik. Idemu apik. Nek ngono kong golekno apa jarik sing ora pati apik inggih. Aku tak nglikar nang amben kene kruku pono mengko gek ibumu kon bengok-bengok nangis kowe ya nangis men tangga teparo do teko. Ya tangga teparo sing melu nangis merga kelangan Petruk tegese kuwi tresna karo Petruk nek tangga teparo sing padha ora nangis sajake mesem guyu merga Petruk tekaning pati genah kuwi wong-wong sing arep gawe patine Petruk. Ingatan kula namung nderek ning kowe ora etok-etoke lembu etok-etok aja nganti ketara lho Wrantawanti. Inggih. Yen meru lengkung ya nangis kanca-kancamu dundangi kabeh nek bapakmu mati. Mangke menawi mati saestu cangkeme iki ki mengetok-etok. Oh inggih ngestaken dawuh. Wong bapakmu kena ngopo tenguk-tenguk kok terus gletak. Bareng tak mek-mek awake kok anyep kabeh bapakmu mati lengkung. Aduh piye. Ibu bapak kenging menapa? Mboten ngertosaken paranipun, nedengipun lenggahan terus kados mekaten kawontenanipun. Matobat bapakne kula mboten saged dipun tilar piyambak lho Pakne. Pakne sampeyan kena ngopo? Bapak sampeyan kenging napa? Kula tasih mbetahaken
Bapak supados angampingi gesangipun Lengkung Bapak sampun sedo. Pakne, mbok aja kaya ngono to aku ora iso urip ijen, Pakne. Lengkung? Lengkung Kesuma? Nyuwun pangapunten kados Raden Wisanggeni. Iya. Warantawati. Tobat. Raden kawontenanipun semah kula kados pekasan. Ngarepan omah kok dipanjer gendera putih. Iki sapa sing ora ana? Ngaturi Mas paosaken dhateng kawontenanipun ingkang abdi pun Kilurah Petruk. Nalika semanten nembe jejagongan kalian kula mboten ngertosaken paranipun. Lajeng keselak. Watuk-watuk tumuli dawah saking pelenggan. Tumunten sakmangke sampun mboten saged glawat. Badanipun kula dumuk anyep sedayanipun Raden. Lho, Petruk mati? Inggih. Weh lah dalah kok kaya ngono. Ya wis nek ngono aku ngucapake bela sungkawa ya Warantawati. Inggih, Raden. Wis ora usah kuwatir, mengko kowe ora usah bingung. Petruk mengko dipendhem ning endi upama nganggo Prabaya aku sing ngragati. Yen perlu slametane Petruk kowe ora usah matur para Pandhawa. Tak slameti nganti tekan rampunge nggone nylameti Petruk. Matur sembah nuwun. Matur suwun Raden. Ya padha-padha. Lah kok edan temen. Ning ya wis ora apa-apa wong sing jeneng pati uripe menungsa kuwi gumantung marang panguwasaning dat kang murwing dat. Ya kuwi lho. Mula tak jaluk kowe kabeh kuwi percaya karo panguwasaning Gusti. Merga Gusti kuwi nitahake titah ning alam padang kuwi anut marang kuwasaning lan kodrate. Inggih. Bojomu lagi tenguk-tenguk mongko ngombe wedang keselak tumuli tekan ning pati. Kuwi mbok menawa dadi kodrate Hyang Mahanasa. Inggih. Luwih akeh sing nalika semono lagi ngopo-ngopo mongko ora ngerti dodok selaing perkara wekasan tekaning pati kuwi kabeh dadi panguwasaning sing gawe urip ming kudu ikhlas. Matur sembah nuwun. Lah arep kepiye meneh wong dadi kersaning sing maha jagat. Mula ya wis ingkang ana kuwi bakal tumuli bali ora ana. Awale ora ana, mengko ana terus dadi ora ana meneh. Wis dadi kodrate Hyang Mahanasa. Inggih, ngestaken dawuh. Aja kok Petruk, aku sesuk ki mesti bakal ya tekaning pati. Ning mangsa kalane kapan kuwi mbuh awak dhewe ora ngerti. Isih suwe apa mung kari cendak umure awake dhewe kuwi, ya tetep awake dhewe ora iso ngerti. Sing ngerti mung panguwasaning Gusti. Inggih. Wis Lengkung rasa nangis. Inggih. Sareng kula ngertos pangendika panjenengan. Lajeng tumuli ikhlas lair batos kula. Nyatanipun tiyang gesang wonten ing alam padang menika mboten selaminipun sesarengan nadyan menika tiyang sepuh. Rama kula piyambak nadyan kula ibu kula piyambak selaminipun mboten badhe sesarengan tumuli wonten wancinipun pisah. Mestine ngono. Inggih. Mula dadi patuladan lan kaca benggala wong urip ing alam padang kuwi nyuda tumindak ingkang adigang adiguna. Nyuda sumangah sesungaran sombong umuk kekuwataning menungsa kuwi sepira paribasane mung bledhok ana ing astane sing gawe urip. Inggih. Matur suwun Raden, padha-padha ora apa-apa. Lah terus kowe wis ngrancang urip sak teruse apa urung? Tegesipun kados pundi? Sakbare Petruk mati kuwi apa kowe arep ngrandha? Apa kowe arep golek bojo meneh? Merga Lengkung ya isih mbutuhke Prabaya dienggo sekolah mbok menawa lan nggo uripe anakmu si Lengkung. Kula tasih bingung. Kula tasih tresna kaliyan Kilurah Petruk. Wis aja tok tresnani, kowe tresnani wong mati ki entuke apa? Ngaten. Lah arep tok tresnani pendak dina nek wonge wis ora ngerti, wonge wis ora krasa, wonge wis tekaning pati kuwi kowe entuk apa? Malah gegerus atimu dhewe. Kowe mbebecer wektu lan uripmu ingkang tanpa guna. Mekaten Raden, bener. Lah
kados pundi wong nyatane upama kula menika winengku dening priya ya sapa sing gelem wong kula niku randha ge anak siji mengko dipun westani angge-angge orong-orong. Gosek to, aja sok sembrono kowe iki saklaya dadi bojone Petruk kok iso mbanyol lho. Mboten ateges menika. Nanging ya sapa sing gelem. Kowe iki jek enom. No. Nek kowe nyebut sapa sing gelem kuwi keliru. Wong kowe kuwi iki gamanmu akeh. Gaman menika tegesipun daya kekuatanmu, pasuryanmu ya ayu, kowe anak ratu. Mongko nek semono bejo temen uripmu mung dimek karo Petruk, mongko saking para satriya-satriya iki padha kedanan karo kowe. Lah kok bejamu kinodratake entuk Petruk, ning ya bejamu meneh Petruk tumuli tekaning mati, mongko kowe isih enom. Inggih. Ha iki ngene. Iki mung upama lho. Nggih. Mbangane kowe diwengku wong kana-kana. Nggih. Tur aku ki rak ya isih muda. Tegesipun kados pundi? Panjenengan paring pangandikan menika tegesipun kados pundi? Ngene lho, aku ki isih enom mongko ya urung mengku garwa. Mongko wong golek bojo kuwi angel. Wong golek bojo kuwi angel. Kosek to tak omong dhisik. Wong golek bojo kuwi angel, wong golek garwa kuwi angel. Yen kleru nggone milih garwa kuwi bisa nyengsarake uripe wong lanang. Nanging yen bener nggone milih wong wadon kuwi iso ngunggahke derajating wong lanang. Inggih. Lah saiki aku tak takon karo kowe, upama kowe kuwi karo aku ngono cocok ora? Tobat namung gumantung anak kula, nek anak kula cocok kula ya cocok. Langkung piye? Kula ndereke mawon. Naingaten Raden badhe mengku garwa Kanjeng Ibu. Nek kowe entuk ora apa-apa, nek kowe ora entuk ya ora. Menawi kula menika nggih boleh-boleh saja. Iki anak Petruk ya senengane mbanyol, boleh-boleh saja iki basa ngendi? Menawi kersa monggo Kanjeng Ibu, menawi tresna inggih monggo, mboten menapa-menapa leres ngendikanipun Raden Wisanggeni. Nunggoni kok nunggoni wong mati. Menika mboten badhe pikantuk menapa-menapa. Menawi Raden saestu lair batin kula pasrahke mawon tinimbangane urip kula namung kleyang kabur kanginan sarah mungguing lautan. Wastra lungset ing sampiran langkung-langkung dadi rondo menika wis dijinjit-jinjit le mlaku isih dirasani tangga teparo. Bener, lha inggih. Mila kula nderek kalian panjenengan kemawon Raden. Ngopo langkung? Wonten mayit kok dehem. Sing jenenge wong mati kuwi nyawane urung iso ado-ado saka ragane. Ngono. Wong tuamu mati kuwi nyawane isih ning kiwa tengening ragane kono merga dheweke urung dong yen to tekaning pati. Ngaten. Iya dadi isih iso dehem, isih iso ngopo-ngopo. Mburi kae. Ambruk kan dibenakke ora ming tengok-tengok wae. Nek tenan tak wengku garwa, wis rasa to gagas. Saiki ngene, lengkung ngetutke ibune ning Drepsila Geni, aku tak ngrukti kunarpaning Petruk kantong bolong. Wah, lah bojomu urip ngono kok. Urip-urip ora. Pira-pira bendara ki nulungi malah areng ngepek mbokne. Kene iki le mati ki mung biasa. Le mati ki mung ecok-ecok lha kok njur arep dipek. Prantawati. Kula wonten dawuh. Lah gene tangi. Lengkung ya ngono ora nggondheli mbokne malah nyurung karepe mbokne. Inggih. Lah kula menika ya Rama menika ya ming pimpene kok digagas banget-banget. Mula gandeng ana Ndara Wisanggeni iki impen iki arep tak aturke Ndara Wisanggeni. Merga piyai kuwi apa piyai pinter. Ngaten, Bapa. Kono mundur ngestaken dawuh. Kono Prantawati kono nyetlika-nyetlika apa-apa kono.
Kula tak teng mriki. Sing kene masuk. Ngestaken dawuh. Dadak oleh barang apa? Kowe ngapa Tru? Ngopo lho. Gah aku sok nek kaya ngono kuwi. Lah aku ki ngerti nek kowe ki ora mati kok. Aku ngerti nek kowe etok-etok mula aku terus duwe ego vertikal ngene iki men kowe kuwi tangi. Wah, pancen sampeyan iku wong pinter. Ora kowe ngopo? Enten tiyang sing ajeng jarah kula. Lho, jarah piye? Tegese jarah pati kula. Kula ajeng dipateni. Kok kowe iso omong kaya mengkono buktine apa? Kula ngimpi. Ngimpi apa? Dadi manten. Monggo mantene wedok ora ana. Nek mantene wedok ana tegese kula wedok niku mati saka karepe sing kuwasa. Nek mantene wedok ora ana kula nyandang manten dhewe mongko pahargane wis genggeng niku tegese ana wong sing ajeng nyolong karo uripe Petruk. Mula kula ora trima. Kula carane ngenten iki niki wau ming dadi go vertikale Warantawati supaya ana wong sing tekan kene nek wong sing tekan kene niku ketoke sengit karo Petruk berarti Petruk sing mantene Petruk. Ngono nggih. Paham to sampean? Ngerti. Mula kula pasrah ndara wisanggeni dinten sakmiki kula nyuwun dislametke supaya aja nganti tekaning pati. Mangsawang anak kula lengkung isih enom, isih bocah. Nek nganti kula mati sapa sing ngragati anak kula? Ngono Petruk. Nggih. Kowe duwe pusaka to? Napa? Pethel. Gadah. Kene tak silihe. Pethel siji arep disile. Tak silihe engko tak balekke. Nek nganti ilang tak ijoli pethel 40 nggo nutuki ndasmu kuwi. Ya ora ngono kok yo nesu. Mung disili pethele kok ora entuk. Nggih, siap. Pethel. Ah. Niki. Ajeng manapake jarene pethel iki kondange ampuh. Wah. Oh, kerep tak nggo nyolong ora tau konangan. Nggo nyolong kok ora konangan. Ampuh kegila-gila. Nek ngono pethel iki ampuh tenan. Tak pujane, dipuja napa? Wis kowe menengo wae. Weh. Iki sampean gawe masalah iki. Nek nganti bojoku weruh, engko bingung, kleru, wah sampean sing kula tempuhke, kok sik to. Arepa bentuke padha nek sandangane beda to. Lah nggih niku nganggo iket nganggo surjan kok. Ning rupane blek jan ora geseh. Nek ora cara ngene iki kowe mesti bakal mati. Mergo kowe ana sing bakal jangka patimu. Jane sinten to? Kurawa. Lho. Kurawa? Iya. Nek ming Kurawa iki kula wani. Kurawa dipandhegani karo Bapa Jodipati. Bapa Jodipati Raden Werkudara. Iya Petruk. Wah, lah setan ora. Lah kok iso Ndara Werkudara niku ajeng mateni kula diblithuk karo Begawan Durna. Mula aku nyipta wujude Petruk iki. Nggih. Terus karepmu piye? Kowe lunga. Lunga sing adoh. Oh, nggih. Lunga sing adoh. Aja nganti ngetok. Nek ngetok mati kowe. Oh, nggih. Lah terus iki ben dipateni Kurawa. Oh, nggih. Iki nek dipateni Kurawa ora apa-apa iki mung saka pethel. Lah nggih. Oh, wah jan pinter sampean. Dadi kula lunga sing adoh. Iya. Niki ben teng mriki men dipateni Kurawa, men digawa Ndara Werkudara. Iya, Petruk. Oh, nggih. Niki nek nyuwara ya padha kula. Padha plek ora bakal ana bedane. Truk. Apa? Lah. Oh ya iso padha lho. Njrone wonten tipe, tip dengkulmu mlocot kuwi. Ora ana ku ya kuwi gaweanku kok. Wah, ya anu cirine siji, dhek ra ndi jenggot. Ya mongko tak thukulke sedhela wae gampang. Ora sampeyan ana bedane. Ning niki tesih wonten siji perkara. Lho, sijine perkara piye? Nek kula lunga sing gara-gara sapa? Niki digawa Kurawa, kula lunga. Terus mengko nek Garing Bagong goleki piye ayo? Sampeyan kudu iso gawe Petruk siji meneh. Petruk siji meneh. Heeh. Ya anu nggih. Piye iso ora? Iso. Nek iso kula tak ndelok sik kaya ngapa lek sampean gawe Petruk. Ning saka wong lho, sakarep sampean.
lagi ngaso ning Randu Gumbala kaya ana Aji Pameling sing ngundang karo aku. Aku sing ngundang. Adiku lanang cah bagus iya. Ngopo? Kang, Ngopo? kowe tresna karo Petruk ora? Petruk ki abdiku. Aku wis bola-bali ngewangi karo Petruk, nek Petruk keson Jombaya aku mesti totoh pati ngewangi karo Petruk. Ning iki kowe arep kelangan karo Petruk. Mergane Petruk arep dipateni karo Kurawa. Sing dipandhegani karo satriya jenenge Werkudara. Cangkeme. Iki bapakku kok. Lah iya aku mung ngomongke kok. Kowe nek ngenyek ki ketoke nyerempet ning diel. Ora usah nganggo satriya Jodipati, bapakku ngono wae. Bapakmu diblithuk mbahmu. Sapa? Begawan Durna. Mula terus mentolo arep mateni karo Petruk. Lah iki Petruk tak slametke, Petruk sing tenan iki. Heeh. Tak kon minggat sing ado. Lah terus sing arep digawa bapak Jodipati Mburimu kuwi. Wah, gaweamu apa? Iya. Saka apa iki? Saka Petel. Lho kok pinter kowe. Mbok tulung dingklekku omah kae digawe wong. Gawe macan no piye mengletak kowe iki. Ora atos-atos ni ora. Lah terus apa wigantine kok kowe nekake aku? Iki mau Petruk omong karo aku. Heeh. Nek Petruk sing tenan lunga, Petruk sing digawa Werkudara ku Petruk mburimu, lah sing gara-gara ora ana. Maksud lu kowe tak dandani Petruk, kowe engko gara-gara ro gareng karo Bagong ya. nih. Ngene wae, yo gelut yo. Lho. Kok gelut piye? Lah kowe iki senengane aku ki ora iso nembang, ora iso tetembangan, ora iso lucu kok. Kon dadi Petruk iku nek nganti ketara malah geger. Ora. Wis to manut karo aku kowe engko ora usah nembang, ora usah. Kowe engko ora usah bawa lunging gadung barang ora usah. Yo. Pokoke meneng, kowe nek dijak omong garing ya wangsulan, nek ora dijak omong garing ora usah omong. Engko nek garing curiga karo aku, Cubriya curiga. heeh cubriya karo aku. Wis pokoke kowe ora usah omong. Oh iya. Manut aku, wah jan setan tenan. Yo ditenono suwe tak kon dadi gareng. Men tak toklek sikile siji. Tak toklek wis meneng wae ya. Ngampet ambekan. Wis aku engko bakal muja karo kowe. Nek kowe tak puja kowe bisa dadi Petruk. Ki arep tiru-tiru Bagong kowe ya. Ajar ora. Wis tak pujane Kakang. Yo. Wah iki iso cilaka lho. Aku dadi sampean kok pinter gawe sapa-sapa iki kok wah nyemelangi napa ngono. Buka teng pasar, buka sulapan kali kula. Dite malah akeh. Oh iya werna-werna to Petruk, ora usah dadak sing werna-werna, butuhe kowe kelakon penjangkamu. Nggih. Kakang Antasena, Nggih. kowe wis dadi Petruk. Iya. Engko kowe neng Ngororombo. Oh iya. Ngenteni gareng karo Bagong gara-gara ning kono. Oh iya. Ngono ya, Kang? Iya. Coba nek kula dadi gareng. Piye Truk kabare, Truk? Sampeyan wangsulan nuwun. Ya apik-apik wae reng. Rada kaku iki. Ning wis ora apa-apa pun pemper. Iya. Ayo padha nembang Sitom Parisana. Napa? Sintom Parisana. Sinom Parijata kok Sintom Parisana. Lah ya jeneng ora apal kok ya reng. Nggih, mboten dados napa wis ben. Pun nggih den kula tak lunga. Petruk kowe mangkat sing ado. Kakang Antasena kowe mangkat kono gara-gara. Iya Wisanggara Wisanggeni ngestoke dawuh. Ora usah basa lho, kowe basa ting penalit wong kowe iki asline ora iso basa. Iya ngestoke dawuh. Wis ya Truk aku tak mangkat Truk. Aduh cilaka iki. Lah wagu kaya ngene ora apa-apa sing penting aku tetep arep goro-goro. Rewel ngene salah ngono salah.
Rewel. Ora asal nembang. Wegah aku. Ngomong terus terang. Terang terus belep. Malah tampa utawa bolam barang ora. Ngono. Petro mlayu sing adoh. Petro kedadean saka petrangan nek ana wong tekan kene kuwi arep digapak-gapake manut. Ayo saiki padha ngayahi kewajibaning dhewe-dhewe. Matur nuwun nggih, Den. Mboten aneh. Milanipun anginipun kados mekaten. Menika Prabawa Raden Werkudara rawuh, nggih. Inggih. Paman kula sejenar. Bawadurna Werkudara sampun prapta wonten negaring Astina. Gandhong blekuduk swalu kimbul sumarante alhamdulillah. Werkudara wis prapta ning negara Ngastina. Yo, Durna bapakku. Aku nampa haji pameling saka Durna. Ditimbali ning negara Ngastina. Pancen pancen bener. Badararja sapraptamu Dimas tansah pinayunganing kawidadan nering sambi kala. Duryudana kakangku aku ngaturke sembah. Yo, Yayi tak tampa. Pangestunipun Kakang Tampanana ndak gegem dadiake jimat. Raden katuran karaharjan rawuhipun. Sengguni bapakku slamet aku ngaturke basaku katura. Kula tampi nggih dawah sami-sami dipun sekecaken lenggahipun. Yo sengguni bapakku. Werkudara kowe slamet nggih Cah Bagus. Durna bapakku. Slamet tekaku aku ngaturke bektiku katura. Oh, tak tampa. Werkudara, pangestune Bapak Tampanana ya nggih ya nang ya li. Yo. Durna bapakku tak tampa pangestu. Aku ngaturke bekti kowe paring pangestu. Prayogakno nggonmu ngadhep. Iya, wis ora kurang prayoga. Sira Siadi tinimbalan dening Bapa Penemban Durna ana ing negara Ngastina. Mula kang sangka kuwi aku njaluki dipalilah bakal matur ngersaning Durna bapakku. Sira Siadi ndak paringi purba wasesa. Durna bapakku. Werkudara piye? Werkudara? Piye? Anginmu ki ndekno sikik ta Werkudara. Iki ganjeling ngisor bareng wis mak jegluk. Pun mboten sak kuwatir Kakang Durna. Mboten kuwatir pripun nek pilek? Nah nggih. Sik gunungane do ambruk Werkudara. Tak benake sikik. Oh, ya ora ngerti babar pisan lah kok dadi kahanane kaya ngene iki kok. Kato marmo ki rasa ngurip kipas angin. Nggih. Ngesta kendhawu. Ademe kaya ngene kok isih nggawa kipas angin barang ora. Durna bapakku. Piye Werkudara? Kowe nimbali garwaku. Pancen bapakmu nimbali karo kowe. Wigatine apa dene kowe nimbali karo Werkudara? Dingaren dene kowe paring pangandikan lumantar haji pameling. Yen to aku mbok dawuhi sowan nang negara Ngastina. Oh, gandhok blekutu swalu gembol sumarante. Ngene iki mau Werkudara. Kowe tak jarwani ya, Nger. Iki mau jroning Pasewakan Agung. Sejatine dudu anak Prabu Duryudana ingkang anakake Pasewakan Agung nanging bapakmu Sokalima. Durna bapakku. Merga aku entuk wangsit Werkudara. Supaya nggonmu entuk sastra cetha paripurning wangsit. Sastra Jendra Pangruwating Diyu mau bisa komplit sarta iso tok gunake luwih saka dayaning sastra Jendra Hayuningrat ya kuwi ngelmu kasampurnan lan ngelmu sangkan paraning dumadi. Yo. Iki aku pinaringan ngelmu dening para dewa lan didhawuhi supaya maringake kowe. Kinarya jangkep sarta panutuping ngelmu sastra Jendra Pangruwating Diyu ingkang wis maringake marang kowe. Nggonmu entuk saka Sang Ruci Bathara. Jenenge apa? Ya kuwi kengaran ngelmu sastra mulya memayu hayuning bawana.
ngelmu sastra mulya memayu hayuning bawana kuwi kinarya jangkeping sastra cetha paripurning wangsit ya sastra jendra pangurwating diyu yen kowe iso nggayuh ngelmu wujudipun ngelmu sastra mulya memayu hayuning bawana mau ateges nggonmu entuk ngelmu kasampurnan lan ngelmu sangkan paraning dumadi mau saya komplit dawuhing Jawata ngibarate nadyan kowe kuwi satriya nanging uripmu tanpa beda kaya dene dewa manabda bakal dadi apa sing tok karepake bisa kasembadan lan kowe wis diwenangake aglar sawijining brahmana lho apa ora elok selagine bapakmu Begawan Durna wae kepengin ngukup ngudune ngelmu sastra mulya memayu ayuning bawana mbabar kamulyaning jati yo ning jebul ana syarate Werkudara ana syarate apa maragake kowe paringa dawuh Durna bapakku kelingan nadyan aku kudu ndolek ngelmu ya kuwi sangkan paraning dumadi tak rewangi jegur segara wae aku nglakoni apa meneh syarat sing enteng-enteng aku mesti ora bakal wegah mesti uga bakal saguh nglakoni kowe saguh Werkudara yo aku saguh nek kowe saguh nuwun sewu nggih panen kula badhe majeng sawetawis supados cetha panen pripun anak kula pun Werkudara lho semanggaken Bawa Durna syarate apa yen pancen panutuping ngelmu kasampurnan lan panutuping ngelmu sangkan paraning dewadi aku kudu nggayuh sastra mulya memayu hayuning bawana mbabar kamulyaning jati syarate apa Durna bapakku gage paringa dawuh ora genep rasane yen urung iso nggayuh sastra mulya memayu hayuning bawana yen kowe krasa kaya mengkono tegese kowe wis darbe niat bakal nggayuh ya kuwi sastra mulya pemayu ayuning bawana mbabar kamulyaning jati yo yen pancen kowe niat tenan yen pancen kowe wis nekat tenan bakal nggayuh apa kira-kira kowe saguh ngaturake syarat-syaratane aku saguh aja maneh mbok kon mlaku sing adoh munggah gunung tak saguhi jegur segara tak saguhi upama syarate dudu kuwi kaya saguh yo saguh upama syarate kudu nglilakake katresnanmu kowe saguh tumrap Werkudara katresnan kuwi kadang kala pacoban ingkang abot dhewe nanging sapa ingkang ikhlas karo katresnan kanugrahan bakal cinandak kanugrahan bakal iso digayuh contone duk nalika anakku Gatot arep didadekke jago eneng kayangan Arimbi nalika semono nggondheli merga tresnane karo anak barep kakangku paring dawuh yen to tresna ingkang dadi jalaran Gatotkaca ora entuk dadi jago ning kayangan mau bakal nutup kanugrahan sing ditampa dening Gatot mula nalika Arimbi negake marang katresnan ikhlas anake didadekke jagoning dewa ning kayangan Gatotkaca saiki dadi bocah pepethinganing para satriya dadi bocah sing pancen iso mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa mula tumrap Werkudara bab sing abot dhewe ning jagat kuwi mung perkara katresnan nanging yen to iso nglilakake katresnan wah pacoban sing abot dhewe kuwi ning tresna yen wong ora kebondo marang katresnan kanugrahane mesti bakal tumiba marang wong sing ikhlasake marang katresnan mau bagus wah pancen muridku tenan kowe Werkudara saya gedhe saya pinter kowe saya tuwa saya ngerti marang ngelmu ning urip ana ing alam padang ya merga saka bapakmu iki yo mula kang saka kuwi yen pancen kowe ikhlas marang katresnan ora perkara kowe kudu megatake katresnanmu karo bojo apa dene anakmu ora ning kowe kudu megatake katresnan ya kuwi kelawan abdimu abdiku sapa abdimu Panakawan merga ana ing kene sabdaning dewa kowe bakal entuk sastra mulya apa mau jenenge Depate sastra mulya memayu hayuning bawana mbabar kamulyaning jati kowe kudu ngiklasake salah sawijining Panakawanmu yen ora gareng ya Petruk ora Petruk ya Bagong Werkudara
Petruk Gareng apa Bagong? Arep dikapake. Dirabekke. Dirabekke. Dipateni, Cak Bagus. Dipateni. Iki sabdaning dewa ingkang lumantar. Bapakmu Begawan Durna ing Sukalima. Kudu ana salah sawijining Panakawan ingkang tekaning mati kuwi dadi srana tumurune ngelmu sastra mulya memayu-ayuning bawana babar kamulyaning jati. Wah, piye ayo. Kowe mau iso ngandhakake njlentrehake bab tresna. Wong sing kabanta marang katresnan kuwi biasane sok didoi marang kanugrahan. Saiki piye? Gedhening tresnamu marang Panakawanmu. Jebul tinemune nggondheli karo rasamu Werkudara. Ora bakal nggondheli karo rasaku. Mung saiki aku tak takon karo kowe. Takono. Apa ya kudu Panakawan telu mau sing kudu tak pateni? Iki kabeh dawuhing dewa manut lenging ciptamu. Manut lenging rasamu. Nek rasamu kepengin mateni Gareng ya Gareng patenono. Nek rasamu kepengin mateni Petruk patenono. Nek kepengin mateni Bagong patenono. Mong ora dikeparengake kabeh telu kudu mbaka siji. Kudu mbaka siji. Sapa sik sing bakal dadi banten sarana tumurning ilmu sastra mulya pangarep-areping bawana. Nyebut kowe kleru. Babaran mijil kakung. Babar kamulyaning jati. Wis gage. Nek kowe sago mangkat to, nek ora sago ya wis ilmu mengo ben mapan ning Sukalima. Tawenake wong-wong sing sago mateni Panakawan. Upama sing sago mateni Panakawan kuwi Janaka, ya Janaka sing bakal entuk ngelmu sastra. Mulya memayu-ayuning bawana babar kamulyaning jati. Ning yen kowe ingkang sago, ya kowe ingkang bakal entuk wayu. Njaluk pamit. Pripun, Ger? Sampun marem salebetipun kali paduka anak Prabu Ngastina. Oh, Durna. Mboten kanthi kanyono-nyono menika inggih pun sebat nabuk nyilih tangan. Kecekel iwake ning ora buthek banyune. Mekaten menika. Teges upami salah sawijining Panakawan mangke pecah. Duka Gareng, duka Petruk, duka Bagong. Tartamtu panjenengan boten badhe dipun tuduh dening para Pandhawa ingkang dipun dakwa inggih pun Werkudara. Nggih, matur sembah nuwun. Jan pinter tenan. Ora nyono babar pisan. Iso gawe srana kaya ngono. Ning nuwun sewu kula tak takon Kakang Durna. Pripun Dipate? Sampeyan napa ya entuk wangsit tenan sing jeneng sastra mulya sing mangkandhake mau memayu-ayuning bawana babar kamulyaning jati. Niku ya mung ukara kula tok kok. Mboten nonton. Sastra mulya memayu-ayuning bawana babar kamulyaning jati. Menika kata-katane pun bubar esuk-esukan. Oh, sing iso diucapke Semar. Kok sampeyan iso krungu? Lah wong kula teng jero kotak ya mesti krungu wong cedhak banget kok. Oh, nggih. Ning Werkudara mboten paham. Werkudara niku wong mendem karo ngelmu. Mula sareng kula matur sastra mulya memayu-ayuning bawana babar kamulyaning jati. Tak deng deng tak deng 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 tak deng deng. Duh, alah ngoten nika. Iyalah Gusti paringana ngapura. Wong kok ya pinter gawe ukara. Lho, sing baku rak antaraning salah siji Panakawan mati. Mengki nek mati Semar grantes. Semar mati Pandhawa ora duwe kekuatan. Angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Nggih. Ning apa kira-kira Werkudara kelakon mateni salah sawijining Panakawan? Mestine kelakon. Merga Panakawan niku do wedi karo Werkudara. Umum Werkudara menika mateni Gareng nika bobote sepira? Candhak Werkudara banteng mesti modar. Nggih. Umum Werkudara menika mateni Petruk menika kekuatane sepira? Candhak dijak karo Werkudara mesti mati. Nggih. Bagong ya ora duwe kekuatan apa-apa. Nggih. Bagong ya mesti tekaning pati. Syukur bagi Werkudara iso mateni telu cacahe. Upama ming siji ora dadi ngapa. Sing loro dituku. Oh nggih. Mboten sak kuwatir. Oh Durna. Wonten dawuh. Kula ngaturaken panuwun tanpa pepindhan. Sami-sami, Ger, sami-sami. Wanda. Wanda sapa? Kula menika kok isih kelingan japa mantra Aji Pameling. Oh. Dadi kula mboten iso
ilang saka ati kula Depati. Nggih, nggih. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Sami-sami nggih, sami-sami. Bawuduna. Wonten dawuh. Menika wonten sekedhik kangge Bobo Penemban Durna. Aduh, nggih, mbok sampun kados mekaten. Kula menika lair batin anggenipun, kula menika meres dhateng pemanggih kula supados dados sarana pejahipun para Pandhawa. Menika mboten kok badhahi niat kepula niku kepengin pikantuk Prabaya Dedana saking Paduka Anak Prabu menika mboten babar pelisan mboten Den. Estu mboten. Mboten, menika ikhlas. Nggih, sampun kados mekaten nggih. Estu kula menika mboten ngarep-arep kados mekaten menika. Kula menika mboten ngarep-arep menapa kemawon. Nggih. Menawi menika ikhlas nggih matur sembah nuwun tanpa pepindhan mboten napa-napa. Nek ngono pendhita iki iso tak arani pendhita merak kecancang. Lho kok merak pripun Depati? Merak kecancang niku nek dipanehi pakan lagi gelem ngegarke wulune. Nek ora dipakani ora ngegarke wulune. Mboten apa-apa. Pun kula niku anggere dipeni napa-napa kula garke. Kula garke kabeh. Nggih, Kakang Narada. Nggih. Mulawi ngaten kados sampun paripurna lelamban menika namung ngantun ngajeng-ajeng pejahipun para Pandhawa. Leres nggih, leres. Kartowarma wonten timbalan ing Ngadawu. Budhana kang padha seba jenenge Sraja Kundur Kedatun. Kula non para wadal pasilan. Yun tambahi pangestu sing ati-ati aja kaya bocah cilik Dimas Kartowarma. Jane yo mengarep nderekne tanggaku apa nene sapa nek nganti engko konangan sapa sing arep-arepake patine Petruk malah kecilaka. Wah bareng aku mlaku suwening suwe nggonku mlaku rekane arep nyileke awak saben esuk aku mlaku paling ora mlaku 6 kilo lah kok saiki seprene malah iso pirang-pirang kilo. Nganti tekan jabane ngrangkah. Waduh, monggo aku iki kaya urung ngerti papane iki ngendi. Malah keblasuk-blasuk. Malah ketuyung-tuyung uripku kaya ngene iki kepiye iki. Dalan sing maune tak liwati kok kaya tak sawang kaya pangling gek aku ki tekan ngendi, desa ngendi, dusun ngendi, kelurahan ngendi, kecamatan ngendi. Kok suasana saya sepi kaya ngene iki gek kepiye wah jan. Lah malah cilaka mongko ndara wis anggeni gawe Petruk pirang-pirang. Ngono nganti mulih nang omahku, Urantawati ora ngerti nek kuwi Petruk palsu, langsung dirangkul. Pakne. Waduh. Wah. Kok pikir aku dadi sing ora-ora ya? Ning ora ah. Bojoku iki wong setya bekti karo aku kok ora bakal tumindak kaya. Ning nek padha rupane. Ha piye? Monggo sing teko Petruk blek kaya aku. Ayo bojoku ora ngerti nek kuwi aku apa udu. Terus langsung nek Petruk sing palsu wisuh Bu. Wah, cilaka iki. Kok men kowe dhewe? Wes. Dinggo sesuk sore meneh kok. Ndak malah gerok ora. Wah, cilaka iki wis. Wis pasrah karo pepesening kodrat wae. Waduh pukulan. Waduh pukulan. Aduh pukulan. Aduh pukulan. Ngentraken sembah bekti kula kunjuk pukulan. Petruk wong geculku marujul. Selagine Jawata rawuh wae kowe isih bisa kaya ngono mongko kowe ora ngerti dalaning Bali. Oh iya ya. Aku kok ya ngopo to ya ning ndi-ndi mesti sarwa seneng ning jane atiku iki cilaka. Petruk dalem ulun ngerti pesambat kita. Nggih. Lha niku pripun Pukulun? Pancen sayektine apa kang dadi pacoban kita mau, wis pinesti kita dadi lantaran tumedhaking kanugrahan. Weh. Kula niki? Iya, Petruk. Lah ming sakula kok dadi lantaran tumedhaking kanugrahan niku pripun? Tumedhaking kanugrahan kuwi mboya mawas kelawan derajat kelawan pangkat. Nadyan kita wong loro saudon telu saurupan. Nanging lamun dewa wis mesthekake lamun kita ingkang kudu dadi jalaran tumedhaking kanugrahan, ya kita ingkang sak mangko kinarya dalan tumedhaking kanugrahan Petruk. Waduh.
Ora nyono babar pisan bul uripku ki ya mulya. Ing atase nang omah mung diwaneni ro bojo wae. Bareng ketemu karo Iwang Pirun padha wenang kok aku dadi dalaning kanugrahan. Nggih mugi-mugi kelepetan dhateng dayanipun kanugrahan mengkono Petruk. Dene kanugrahan ingkang bakal dadi lantaran tumedhak ana ing jagat mau bakal tinampa dening para Pandhawa. Nggih, merga Pandhawa kuwi kita ingkang momong. Klebu kadang kita Nala Gareng lan adi kita Bagong apa dene wong atuwa kita Semar. Nggih, pukulun nggih. Aranipun menapa? Kanugrahan ingkang bakal tinampa dening para Pandhawa wujud wahyu katentreman sabab Pandhawa tinuding dening para Jawata ingkang bakal besok babar jagat ingkang kebak ing katentreman Petruk. Wah, alhamdulillah. Dene punden kula para Pandhawa pikantuk wahyu katentreman pukulun. Ya. Lan kejaba saka kuwi kita uga ingkang kudu bisa ngrampungake lakon ning jagat. Nggih, kula dhewe ya bingung. Petruk niku ngimpi kaya arep dipateni karo wong terus kula ken lungane Ndara Wisanggeni nyipta Petruk loro cacahe. Niki nek mboten kula rampungke perkarane mengke mboten rampung-rampung malah Petruk sing palsu bali teng omah kula cilaka. Iya, pancen pinesti Petruk ingkang palsu patutan kelawan bojo kita. Ora sembrono. Ora Petruk pancen ulun ming bebeda lawan jeneng kita. Dewa ora sok bebeda. Dewa ki nek ngendika ki sak kendikane ana sing dicipta dadi kok senengane ngendika mbuya. Senengane ora. Lho, kita malah kok ora basa karo ulun. Oh iya lali. Nyuwun pangapunten Bu Ulun. Nggih kula nderek. Kita bakal ulun paringi wahyu, mengko kita paringke utawa caoske lan pemunden kita Pandhawa. Oh nggih. Ning kita uga bakal ulun dandani. Wujud napa Bu Ulun? Wujuding manut lan panjenengan ulun. Oh nggih, ngestakaken dawuh. Sawise kaya mengkono rampungna pakaryan kita. Kang dumlaroning jagat iki, Petruk. Oh nggih, ngestakaken dawuh. Kita njujuka marang negara Ngastina. Apa ingkang dadi sedya kita ya kuwi nyelametake Petruk ingkang bakal dadi banten ing negara Ngastina. Aja nganti padha ngira yen to Petruk ingkang saktenane palsu mau. Padha ngira yen to Petruk sejati utawa Petruk ingkang saktenane kang dadi banten negara Ngastina. Slametna asmaning pepundenmu Si Werkudara. Oh nggih, ngestakaken dawuh Bu Kulun. Iya Petruk maragake tampanana. Petruk, kita wis ulun sebda dadi wujuding satriya bagus lan gagah. Mara mangsa barenggon kita bakal gawe asma utawa jeneng ulun kundur ana ing Kayuwangan. Aja lali sawise kabeh mengko katon padhang wahyu caosna marang pepunden kita Pandhawa. Oh nggih, ngestakaken dawuh pukulun. Sembah kula ngendharaken Jengkar Paduka Hyang Adi pukulun Sang Hyang Bathara Wenang. Jangkan sing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung ing jagat Dewa Bathara ya jagat pangestu ngoro wanter dawuh Wang Pikulun padha wenang jebul nggonku duwe lelakon kaya mengkene mung bakal kinarya jalaran tumedhaking kanugrahan ya bakal tak antepi mara seksenana dina samengko. Aku ora nganggo jeneng Panakawan Petruk nanging nganggo jeneng Bambang Surasekti.
bakal prapteng negara Ngastina. Sapa ingkang bakal gendak sikara karo Petruk? Aku ingkang ora nrimakake legane atiku. Cakina wis mendem ya ngene iki. Ing atase wing arep mati kok dadak nyewa blangkon karo Surjan. Petruk, wonten dawuh penemban. Oh, kowe iki kepiye to? Apa kowe wis krasa sejatine? Yen to praptane Begawan Durna ana ing Karang Tumaritis iki nganti karo anakku murid ya kuwi Si Werkudara. Nggih. Kuwi gantine kowe tak kandhani ya, Petruk. Werkudara bakal nampa ngelmu ya kuwi sastra mulya. Apa ya terus mau ya? Pengamaning bawana babar kamulyaning jati. Kuwi ganeping sastra cetha paripurning wangsit. Werkudara mbutuhake sastra cetha kuwi mau. Nggih. Lah, syaraté dewa ingkang paring dawuh karo aku. Syaraté dewa ingkang paring dawuh karo aku dina samengko iki. Tumbale ora nek kejaba mung Petruk kantong bolong. Mula kowe tata-tata nganggo surjan nganggo iket kuwi jane mung arep mudar. Perasaan dadak kowe kan gunung tanpa guna. Kowe mung arep mudar mula wektu dina iki pasrahno jiwa ragamu. Pasrahno jiwa ragamu karo Begawan Durna. Kowe bakal tak boyong marang negara Ngastina pateni, Petruk. Nek sing tekan iki Ndara Werkudara kula manut pasrah bongkoan. Nek sing gandeng tekan iki niku sampeyan. Ambrapa sampeyan niku aling-aling Ndara Werkudara, kula ora sudi nek Petruk dibondo karo Begawan Durna. Kula wegah nek Petruk kudu ngalung-ngulungake tangan kula loro dirangket karo Begawan Durna. Loh, nek ngono kowe wani karo Begawan Durna? Apa kowe ora miris? Nggonku tekan ana ing Karang Tumaritis iki mboyong Karang Si Werkudara. Kula mboten ajeng wedi. Nek Ndara Werkudara dereng ketok kula mboten ajeng teluk karo sampeyan. Oh, Petruk kantong bolong kowe ora usah ngayal. Kowe ora usah ngayal karo Begawan Durna. Manut to, yen kowe ngayal, aja lakon dosa. Apa lakon dikeroyok dening para sanda kula. Petruk edan ngajar Durna. Ben sadurunge mati ya golek pemarem Jyotasi karo Pendhita Durna sing. Wah. Petruk edan. Durna bapakku. Werkudara. Aku wis omong karo kowe aku wae sing tekan kene kok dadak ndisiki. Ya sirku ngono ya men ketok kaya gleleng. Ning Petruk mana ngajar karo aku, Petruk ki iblis lanatan. Sing dijotos nggon pilingan terus dipancer nggon pilingan. Ndem mripatku ki piye Werkudara kok akeh. Teng lebih ora karo-karuan. Wah, ngaso. Nggodak semaput. Werkudara. Lah. Gandane semaput. Aku dibatang-batang sih. Wes aku drake kene Werkudara kemuli. Yo. Petruk, Kula wonten dawuh, Den. aku tekan kene nuruti dawuh Begawan Durna nggone paring ilmu karo Werkudara. Nggih. Terus Syarate aku kudu mentala mateni kowe. Ning patimu kudu mapan ana negara Ngastina. nderek kula mboten ajeng silak. Petruk niku namung ngabdi kok, Den. Nek sampeyan mateni Petruk sampeyan wuwuh ngelmune, Petruk dijoli ngelmu kanggo kabetanipun gesang Ndara Werkudara, kula manut. Niku tresna kula lahir batin. Nadyan Petruk tekaning pati, nek Ndara kula Werkudara niku entuk ngelmu sing migunani gesangipun Ndara Werkudara, kula ikhlaske, mboten ajeng kula tutup-tutupi. Kula mboten ajeng silak. Pun monggo mati cara napa mawon kanggo kamulyaning Ndara kula Pandhawa utaminipun Ndara Werkudara kula manut. Bagus. Wilujeng Ndara. Iya Kakang Semar. Tansah pinanganing kawidadan praptaku ning Karang Kadempel, Kakang Badranaya. Syukur. Ndara kula ngaturaken bekti kula kunjuk nggih, Den. Iya nala garing.
karya bombong penggaliku pangestuku Tampanana. Nggih, kula pun dinggo jimat. Ndara kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunju. Iki suarane sapa nala garing? Petruk. Kenging radang tenggorokan. Ya truk bubar ya truk medeni. Punjul bubar medeni kita ngudi longkas ora. Gemrubuk terus angine. Ora apa-apa ora usah digagas menawa iki angin saka segara. Mau iki cedhak segara. Ya ora ada ya. Padake nang Blekonang wae. Cedhak segara iki ada. Gusti Ndara Janaka kula ngaturaken bekti kula kunjuk nggih, Den. Iya Bagong tak tampa. Pangestuku Tampanana. Nun nggih sangat anggen kawula ndadosaken jimat. Enten apa, Gus? Lah kok sampean rawuh enten Karang Kadempel. Mundi dawuh timbalane Kanjeng Koko Prabu Darma Kusuma. Kakang si Kakang tinimbalan sowan ning negara Ngamarta. Nadyan Kakang Semar kuwi derajate ngaceplik bebasan nuwun sewu. Wong loro saudon telu saurupan nanging ana akeh ingkang padha nyebut yen to Kakang kuwi pusaka kang bisa kandha, jimat kang bisa ngucap. Ngandel ora, Bapak iki pusaka bisa kandha jimat iso jengat. Jimat iso bisa ngucap kok iso jengat ora. Heeh, jimat iso ngucap. Mula Kakang Semar ayo ndak kanthi prapta ning negara Ngamarta sowan ngersaning Kanjeng Koko Prabu Darma Kusuma Kakang. Jagat Dewa Bathara Rudra Duryudana kakangku piye? Paman Arya wonten dawuh Bawadana. Wonten dawuh, Ger. Ming arep mudhar iku datuk nganggo sandangan sing genep. Nganggo iket, nganggo surjan. Kula ngaturaken pangabekti kula kunjuk sinuwun. Ya, tak tampa Petruk. Leres ngendikanipun Ndara Werkudara nalika semanten mboyong kalian kula ngendikanipun Ndara Werkudara menawi kula pejah kinarya tumbal lan syarat srana. Ndara Werkudara ngenipun wuwuh undhake ngelmi kula mboten badhe selak. Menika kula ngetingalaken pangorbananipun Panakawan ingkang tresna kalian Bendara. Pangorbananipun abdi ingkang saestu lahir batin tresna kalian Bendara kula Ndara Werkudara. Nadyan Ndara kula Werkudara menika badhe pikantuk ngelmu kudu nganggo patine Petruk kula ikhlasaken. Ikhlas karo nyawamu. Mboten ikhlas sebab napa? Nyawa ora le njaluk, nyawa ora le tuku. Mengkari urip iku kala mangsa mudhar ya kudu dilakoni. Yen ngono mapano aku ingkang bakal nugel jangkamu. Sing landhep lho ladinge. Mun nganti mengek ora putut-putut malah lara. Aku bakal nugel gulungmu Panakawan Petruk paman. Wonten dawuh. Mang cawiske bedhama sing landhep. Nggih, ngestaken dawuh nggih. Samengko bakal kelakon penjanggaku. Nggonku mateni Petruk kandhung bolong-olo tanpa rupa kowe kekuwataning para Pandhawa. Oh, monggo nggih sampun ngantos kekathah anggen paduka paring pangandikan. Dipun simpen rumiyin raos panjenengan. Petruk dipun percaya rumiyin. Rudara, nggih. Pun Kakang melu seneng dene Siadi entuk ngelmu kang anyar saka Bawadana. Sarana patine Petruk muga-muga tambah wuwing ngelmuning Dimas Jodipati. Wah. Duryudana, aku ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Yo, Yayi. Prira iki seksekke Petruk kudu tekaning pati. Ing sigra arsa anugel jangganing Lurah Petruk. Nenggih Bambang Surasekti ingkang sakawit sampun prapteng negaring Astina. Mundi dawuh timbalanipun Sang Hyang Bathara Wenang kedah ngayomi dhateng pun kantong bolong. Mila sigra minggah wonten ing Datulaya.
nata ngastina tanpa taliwara dipun tebak dadanipun temah dawah kalenggak mlajar pati sengkuning majar sedaya sami lumajar jrih pengawihipun Sang Bambang Surasekti. Sinten iki? Kula wis merem ngenteni disabet pedang gulu kula. Sampeyan sinten, Mas? Petruk. Yen kowe takon karo aku, aranku Bambang Surasekti. Bambang Surasekti. Iya. Ning mestine kowe ngerti karo aku sapa sejatine aku. Sapa? Aku kuwi sak temene ya kuwi ingkang sejati ingkang wujude kaya kowe. Mangriyen nalika ning Karang Tumaritis kowe dicipta saka pethelku lan aku saiki didandani kaya ngene wujude saka Sang Hyang Kulun Bathara Wenang. Weh. Juragan to? Iya. Weh lah dalah. Wah, jan saya rumit ceritane. Sampeyan malah dadi satriya. Petruk nun. Kowe tak wenangake eneng negara Ngastina sak karepmu nggonmu bakal nglakoni apa wae. Lah terus sampean aku tak ngoyak wong-wong Ngastina men padha kapok dene wani ngancam patine Petruk kanthi bolongke ngantos-antos nggih Raden. Ngopo ya awike? Sinuwun Duryudana iki ngoni-ngonane Cecarawa akeh. Ane nek aku nyolong manuk, nek tak dol ning pasar manuk konangan Wadyabala Ngastina malah cilaka. Nyolong dhuwit ya nggo apa? Bondo Petruk ora kurang. Maksude dina iki aku ora butuh nek kurang iki ya kurang. Bendinane mesti kurang. Ning Ngastina iki sip iki nek ra ngombe pil kita ora bakal kelakon penjang Ngastina ki ana Dewi Banowati ayune ora umum. Dewi Banowati tak ceraki Prabu Duryudana ora ana. Gaweke wedang tak nehi potas. Ane engko mati. Mati aku dihukum. Kekuatane wong wedoke sepira? Anggere disikep rak menung. Banowati sikep saka mburi ah. Yo sapa ngerti tumbuk bejane iso kelakon. Batu-batuan nganggo blangkon, nganggo klambi. Sorjan lurek. Anggepe kaya bagus-bagus apa piye? Piye Petra kowe iki ngapa? Suarane wae kaya ngono. Mesti wik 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 wik. Ai
Ora iso tak bayang. Aku ki seneng bayangke tok kok. Bayangke senenge Raja Pajama. Batobat kuwi arep ngapa, Petro? Kula ajeng ngaturaken kalimat kalian panjenengan. Batobat. Ukaramu apa? Basa kramanipun aku menika apa? Basa kramane aku ki yo kula. Basa kramane utawa ukara liyane seneng Tresna. Nek kowe basa kramane Panjenengan. nek ukarane diteruske Kula tresna panjenengan. Asik. Apa iki? Tobat Dimas Janaka mati aku Dimas. Ora tataran kowe. Panuswane jajaran karo ngoyak aku ngene iki karepmu piye? Mangke riyen sampeyan iku muring-muring kali sapa? Teko-teko kok muring-muring kamen usah kae. Sing ngiruke kaya sosis kae. Lha dikeprok sirahe modar kowe. Deng apa, Tru? Lah kurang ngopo-ngopo lho. Padahal padahal kurang ngopo-ngopo. Kok diunek-unekke. Tobat. Menungsa ora tatan ora ngilo karo githoke. Dapure kaya ngono wis diajate ponokawane kok ngoyak-oyak karo Banowati. Kakang mbok wonten menapa? Dimas ponokawanmu kuwi lho. Ponokanmu mlebu ning Taman Negara ing Ngastina. Dheweke nyangkrimi karo aku. Jarene basane krama aku ki sapa? Basane tresna kuwi apa? Basane kowe apa? Bareng kon ukarane kula tresna kalian panjenengan. Terus ngoyak-oyak karo aku kae bedes kae. Petruk Dalem Bapak. Tumindak apa? Kula mboten tumindak napa-napa. Bapak. Lah kok ana pelapuran kaya ngene? Petruk, kula maju kene Ponokawan. Petruk, aku butuh rembugan karo kowe. Menungso ora tatanan diapure kaya ngene kok. Oyak-oyak aku kowe. Kowe kok oyak-oyak aku kowe. Aduh, Yono tak nembangu. Petruk dalem. Kowe wani ngoyak-oyak Kakang Mbok Banowati. Mbok anggap Kakang Mbok Banowati kuwi sapa? Ponokawan ora ngira babar pisan yen to kowe ngorek-orek marang pasuryaning Janaka ora bakal ilang selawase urip. Kowe abdi sing kepiye dene kowe wani nyamah asmaning Janaka? Kowe iblis lanat kowe Petruk. Kula mboten nindakaken menapa-menapa. Aduh, iyung. Ndara. Kula mboten nindakaken menapa. Terus Ndara men suarane pindah niku mang tutuk indase nganti pecah. Men modar sisan sapenake dhewe. Petruk, ora bakal tak gawe macak, mesti bakal tak sirnake kowe wani nyamah kelawan Kakang Mbok Banowati. Arjuna, Janaka aja ngawur Janaka. Koko Prabu. Iya. Kowe iki mbok ya sing lantip, kowe iki mbok ya sing awas. Ora ngawu gawar-ngawur ngono sak penakmu dhewe. Inggih, Koko Prabu. Keparingipun patuko paring dawuh kaya mengkono. Ora usah dadak tak cethake. Kaya dudu Janaka kok njaluk dicethake perkara iki. Kowe kena wae. Mbok ditampa. Klonang. Ya ben kowe iki ngopo to?
Kok dadak tak cethakke iki ngopo? Kowe kudu ngerti tanggap karo lelakon iki, ora usah dadak takon pun Kakang. Nggih. Kok Prabu ngestokaken dawuh. Yai Ratu, wonten dawuh mangke kula badhe midana aran Petruk. Estu ya Prabu. Yai Ratu kula mboten badhe selak. Oh inggih nek ngaten kula ngaturaken panuwun kondur. Mangke menawi kadrangan ingkang garwa menika mangke malah kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Sameneika kondur. Petruk kurang ajar. Mangke kula badhe ngukum Petruk. Matur nuwun Kakang Prabu. Koko Prabu. Nyuwun pengadilan kula mboten narimakaken menawi Petruk menika nyenyamah dhateng Kakang Mbok Banowati. Ya, mengko aku sing ngadili. Ning kowe engko nek ngerti lelakon iki mesti bakale kowe kaget. Kaget kados pundi? Wis to, menengo. Mesti kaget. Jalaran aku ora bakal gancarake ning iki mengko bakal nyaketi pepadang tumraping sapa wae Arjuna. Wah. Wedan sulapan apa ya iki? Piye iki sinuwun? Wis ta Bagong menengo. Engko aku sing jarwake. Wah, lah kok elok tenan iki. Truk. Kok kabeh semaur. Lah aku Petro, aku ya Petro. Wah, jan mulane kok iki kisah keconangan saiki mula kok ken mau Petruk nembang iris-irisan tilawe dadi iris-irisan wortel. Jebulno kaya ngono to. Koko Prabu menika wonten menapa? Petruk wonten dawuh kaya tengok mburi. Oh nggih. Petruk Wonten dawuh. ha iki Petruk kok wagumen omongane. Nggih, Sinuwan. Sinuwun kok sinuwan. Ayo tengok mburi. Jejer kalian Petruk menika. Iya ora apa-apa wong kowe iki ya ora ana apa-apane kok. Nggih. Ngestokaken dawuh. Wis, Lajeng menika kadu. Kula kok duwe anak Petruk loro niku pripun Semar menengo. Mar bingkem cangkemmu. Omong wae ora. Aku ki dadi wong tua bingung kok anakku Petruk kok loro. Wis to, kowe meneng wae. Kowe kok tak kandhani ngerti lakon iki Kakang Semar. Nek ora ngene iki ora rampung-rampung perkarane. Sowe. Nata Ndarawati, kowe sapa? Takon karo aku Bambang Surasekti. Wah, Bambang Surasekti. Ya. Niatmu ngopo? Goleki Ratu Ngastina. Goleki wong-wong Ngastina bakal tak ajar. Ratu Angkara murka, watak budi Candala nista, watake nista budine Candala watu Angkara. Ratu Angkara murka, watake Candala, budine nista. Wis ngono wae ora usah dadak wolak-walik. Ratu watak nista budine Candala Angkara. Angkara murka budi Candala watake nista budi Candala nista watake. Kowe iki lek dadi satria ora urung suwe to? Lho, urung suwe piye? Wis dilantik tahun 2016. Wong satria kok omongane kaya pelawak. Oh, edian kowe ngunekke aku luwak. Budhek meneh. Lho, ngunekke aku ora mangan gudeg. Lho. Oh lah, koplo. Pil. Pil jengkulmu mlocot. Apa rumah sama aku ora ngerti karo kowe, ayo kowe salino. Kowe salino. Iki lakon iki nek kowe ora salino ora rampung-rampung. Lho, salin piye? Kowe iki Petruk kok dadak werna-werna ora. Wis, saiki Petruk loro kae iki
rampung ana, ora iso ngrampungi Petruk loro kae. Kowe sing tak luputke. Semar, dengkulmu mlocot kuwi. Karo ratu kok adem banget. Nganti lali basa kula. Apa meng ademe kok lali basa? Semar dalem. Wayah dengkulmu mlocot kuwi. Kon lerane kok ngayal. Iki anakmu sing tenanan Semar. Napa nggih? Iya. Wah, kakrokane iblis lah. Jas kok ditutuki ora. Badut kowe. Ora omong-omong ki mau kok mulang kok garing karo Bagong bingung. Petruk suarane kok kaya ngono. Sing endi, Pak? Kowe sing jambone. Kon rene. Petruk, Dalem, Bapak. ayo rono. Ngestaken dawuh. Ning nong nong. Ora saning nong ngopo ki? Arep nembang apa ya? Pun rampung, Ndara. Kula suwun wangsul kados wingi uni. Lah aku le bali piye? Wong le wujud kaya ngene ya ora ngerti piye carane. Woi! Niki pripun, Den? Kula edan iki. Sutradarane kowe to? Sutradara ya. Iya wae aku wae bocah gendeng ora. Mula kok sapa-sapa didadekke Petruk wong edian taun ora. Iki sapa? Iki kakangku. Kakang Antasena. Saedian njaluk dicothok kowe. Lah iki ya kurang gawean wis anggeni Antasena kok dadekke Petruk iki mau terus piye? Kanane gara-gara Mengke kula setelke rekamane. aneh-aneh wae. Kakang Antasena bali kaya wingi uni. Ya ni manut ni. Wong edan, loro-loro niki pancen edan kabeh. Anak Pandhawa sing dugal kewarisan lah kok isa-isane gawe lakon. Iki lho menungsane. Aku nganti gembrobyos dadi Petruk. Ming gara-gara sak jame kaya dikunjara 40 taun rasane. Anggere ana pamundutan lagu aku setim ora tak waca. Ning nganti ana sing nyuwun sing nembang Petruk rak cilaka to. Antasena bali, ya. Matur nuwun ya, Kang. Ya. Matur nuwun nggih, Den. Ya, sune rasa aneh-aneh, Truk. Aku gah sune dadekke kaya kuwi moh aku. Sekali-sekali dadi kaya kula. Moh. Saya edan meneh malah. Aku bali ya, Pak Di. Iya, sing ati-ati ya, Ngger. Ya. Lah iki sapa Petruk? Niki sing gawe ya niki. Oh, lah wis anggene kok ya werna-werna. Lah kok gawe Petruk 3, mbok ya Petruk 1000 aku iso. Iya, aku percaya kuwi pancen wong pinter, pancen wong wasis. Iki balekno. Sing duwe durung bali. Lho. Balekno kaya wingi uni. Iki mung wujuding petel kok wae. Arep petel balekno. Petel nek kowe isih seneng melu aku mantuka larak ngono. Wis gak dijupuk ora dienggo lucu wis gak dijupuk ya. Kira-kira iso nglabuhi aku mantuka larak ngono. Wong ming petele kok gayane kaya iso. Weh, petel niku arep kaya ngono urip e. Petruk lah kok ora seragam.
engko ndak dikira ora kompak. Wah, kudu sargam. Heeh. Wis anggene kowe bali yo. Iya, Adik. Ngaturke panuwun. Iya, wis kono mak bali yo. Iya. Sesuk nek ora usah gawe werna-werna. Lah aku disambati Petruk, jare Petruk ngimpi arep dipateni karo wong. Monggo sing mateni Petruk kuwi nuwun sewu, niki nek ora sampeyan sing nrenggalangi ora bakal rampung. Lho, sing arep mateni Petruk sapa? Bapa Jodipati. Weh lah dalah kowe bali tak rampungane Werkudara. Apa? Petruk ndi? Iki apa? Karepmu? Tak gawa ning Astina. Arep tok nggo ngopo? Dienggo syarat. Syarat apa coba aku tak ngerti? Bakal nggon kowe entuk kanugrahan. Kanugrahan apa? Ngelmu. Ngelmu saka sapa? Bapa guruku. Bapak gurumu sapa? Wah, diuyak wae. Ayo ngaku. Sapa? Cerewet. Tak pateni kowe. Weh lah nek iso mbok monggo. Ning kudu iso nglangkahi kuwandane Nanta Ndarawati. Sing kandha sapa? Wah, tak kira sampeyan iku mbelani kula ya. Senengane kok njur kon nglangkahi kuwandane wong liya iki kok iki apaku. Ning apa kaya ngono tak ewangi Petruk. Alhamdulillah. Diwangi sun. Petruk arep tok nggo tumbal. Yo, Kowe arep dijoli apa? ngelmu. Ngelmune apa aku tak krungu? Sastra minulya. Sastra mulya. Memayu-ayu ning bawana. Babar kamulyaning jati. Wis sing kandha kaya ngono sapa? Ora cengengesan kowe. Kowe ngece aku. Lho, ora ngece, kuwi takon karo kowe. Sing ngucape ngelmu kaya ngono mau sapa? Durna bapakku. Waduh cengengesan kabeh. Kowe iki wong digdaya, wong ampuh ning amit sewu lho gampang diapusi. Iya ta Petruk? Nggih. Sastra mulya memayu-ayu ning bawana babar kamulyaning. Iya. Wah. Ndara Janaka ning guyu nrebel. Kok isa-isane nglakoni. Mawa kowe guyu. Kowe tak omongi lho, iki kok karane Begal Durna kuwi ngelmu apa aku tak takon? Jangkeping. Ngelmu kasampurnan. Karo ngelmu sangkan paraning dumadi kudu ana ngelmu sastra mulya. Memayu-ayu ning bawana babar kamulyaning jati. Wis aja tok sebut meneh. Aku ndak guyu. Kowe iki ngelmu ora ana, kowe mung karangane Begawan Durna kok kowe iki manut kowe iki piye to Werkudara? Nganti saka manut karo Begawan Durna, kowe mentala mateni karo Petruk. Karepmu piye aku tak takon? Ngelmu sastra mulya memayu-ayu ning bawana babar kamulyaning jati kuwi ora eneng. Jarine Durna eneng. Kowe iki gampang diapusi. Lah kok terus mung perkara ngelmu kowe mentala arep mateni Petruk, Petruk arep jolke ngelmu, nek Petruk upama ngelmune kuwi tenan kowe gelem dipateni ya, Truk? Mboten. Lho. Edan kowe. Ah sampean wau ya ora kompak kok. Pembalasan kok ya. Purun. Nah, krungu dhewe to. Gelem. Nek ngelmu mau ora ana, lah Petruk mati sia. Terus nek wis kebacut mati ora iso tok uripke, kowe diapusi karo Durna, kowe arep nutuh karo sapa aku tak takon. Aku tak takon arep nutuh karo sapa? Nek di Janaka Mboten teng pundi-pundi radi nebihke mawon. Badhe ngothak-athik tembung sastra mulya memayu-ayuning bawana babar kamulyaning jati. Tak golekane ning 1001 malam. Suwabeh.
Kowe iki nesu kok kowe iki sing bodho kok nesu. Wah. Wis ngene ngono wae nek Petruk mati ora apa-apa nek Petruk iso duripke meneh piye? Ayo takono Begawan Durna kono. Ngelmune saka sapa, dewane sapa? Aku tak ngerti. Terus babare ngelmu, sastra mulya, memayu ayuning. Kuwi apa aku tak takon? Wah, omongan. Catulan. Ngeyel. Sing ngeyel iki kowe. Woi, ngeyel. Kandhani. Lho, aku ki ora kandhani kowe iki tuwa sapa karo aku? Tuwa kowe. Lah kok kowe ngandani aku? Kowe iki manut ora karo aku? Iso manut ora? Manut. Ngeyel. Bukan wape ya. Sastra dasmu. Seneng tenan. Jano wonten dawuh. Dodo cekikian. Seneni meneh. Lah kowe nendi? Teng ngandhaping wit nika kula ndodok ngampet ngguyu. Dijenggung Kakang Mas Werkudara. Sastra cetha sastra telu mulya papat. Memayu hayuning bawana 003. Pangur. Berarti 003 tambah ke papat dadine 4030 Yung. Wis. Kula niku mboten Tendang bokongmu. nggih pun. Ndara Werkudara nganu iki tenan isin tenan. Wis Petruk, nggih. Ana apa? Matur Ndara Kresna. Iya piye? Kula mbeta wahyu. Lho. Wahyu tok gawa? Nggih. Wahyu apa? Katentreman dados dipun tampi Ndara kula Pandhawa. Mengko gampang. Caosna marang pepundhenmu para Pandhawa. Nggih, ngestaken dawuh. Werkudara. Oh. Kae lho Kurawa dampyak arep ora trima kae singkirna. Gah. Ngopo? Ndara Kresna niku pundhen panjenengan. Ayo kon ngresiki Kurawa. Gah. Ayo ki sapu kon ngresiki dhewe. Iku ora ngajar sampeyan tak andake sinu Ndarawati. Yo, ngresiki yo. Megah. Megah tenan. Megah. Sastra mulya. Wah, Petruk oyak wis. Sastra mulya. Memayu hayuning bawana, babar kamuljaning jati. Iblis lanat. Dimas Werkudara. Bapa Durna arep mejang ngelmu sastra mulya cangkemmu. Sastra mulya kuwi eneng ora? Oh, Werkudara ana. Yen ana sing dawuh dewa sapa? Dewa anu aku lali jenenge. Wah, kayangane ngendi? Aku ya lali takon alamate. Oh, Werkudara bakal tak wejang. Wah, wenehno murid-muridmu wae. Arsa madange jagat gunung-gunung.
sampun paripurna Den. Sami sesanti sura dira jayaning Kang Rat. Suh brasta tekaping Kula Darmastuti sesarengan memayu hayuning bawana Semar. Aja nganggo kuwi, isin ae. Sampeyan iku sing kleru kok iseni pripun? Niki ukara sing pungkasan sing kudu diucapake memayu hayuning bawana babar kamulyaning jati sura sudira jayaning Kang Rat suh brasta tekaping Kula Darmastuti rahayung samya makarya rahayung sang pinanggih. Derek muji syukur ndara kula entuk wayu katentreman mugi-mugi saged ambabar katentreman lair lan batin ndara.